biyen aku ra wis kandha ning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci paklon peteng deder tanpa obor tan rinoso apa pancen kowe tega nek biyen apa saiki ne apa asli rambo salin sloka kepiyen tresno saiki tak siap munggah sithik nang pelok barang ya nggih ayo Dik manut lagune karo sliramu wis manis Mas nggih manis kaya aku iya mula aku posisiku kleru iki ning kene kok iso aku tak nang ngarepmu wae lah ben ra ketok aku gen lek ku nyanyi gen konsentrasi aku anggere nek mburimu iki buyar iramaku ya ki he aja gawe gara-gara welan ngapusan iya oh salah ngapusi aku yo manis iya iya manis Dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu kaya bisa ngentekke saronmu tambah ganteng yen ora seneng mendem bangsa alemas namine ngalor ngidul ngidul sampean gawane gendon nang melati Para minipun ingkang gadhah Rambung tamu putri mewah kagung ingkang satu winenggo karasan sinareng warat dening para Buddha taranangganipun swandatang panjenengan tata cara ingkang kateraken tunggal bangsa tunggal sampun paripurna ingkang lodang samangke Jerat mojo pinargya kekalih kakanthi wonten sangandhaping kori pahargyan ingkang sapurwan nampi pujastawa lan ngutapaken kunduripun dragon tamu pratandha pahargyan ingkang niku Bapak Tarman dalasane busuk yem paripurna saking kula ingkang nglataraken tata cara kathah atur ingkang kirang pranan yen rumiyin sih samudra paksama kinarya hasesanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih sami rahayu konduripun ndaraken wijeng pepunten ngatur billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun manis yen kowe ora seneng lamis
kulimatu kaya bisa ngerontokke jantungku setengah mati aku mikir kowe Kuto Solo pasar legi iris-iris dek tulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja sahabat awis kepareng pinar lenggah bumiring para pepuden para tamu kagem Mbah Putri sahabat awis kepareng ngersakaken kondur para kadang pametri budaya tresna budaya ngaturaken wilujeng kondur mugi-mugi kondur panjenengan wonten ing margi dumugi paliwisma piyambak tansah manggih karahayon kawilujengan kanthi pangajap pepanggihan kalodhangan wanci ingkang langkung prayogi sahabat awis sinegek para kadang anggenipun kepareng lelangan suka udah kawis sedasa menit mangke para kadang kepareng sowan malih